Masak lodeh ayam campurane sayur tewel. Iki ceritane aku duwe tewel nek kulkas. Lanjut tak tukokne ceker karo suwiwi arep tak gawe lodeh ya lur. Video ini diawali dengan ibu arep manut klopo arep digawe santen. Bumbu-bumbune kuwi sing wis tak cepakno nek layah ya lur. Langsung saja kabeh bumbu diulek nganti lembut ya lur. Sambil ngenteni bumbune lembut iki aku nggongso brambang ya lur. Tujuane digongso brambang niki ben kok sayur lodeh iku sedep ya lur. Lanjut dikoncrang-kangsreng dilebokno ana godhong salam karo godhong sereh karo bumbune masuk ya lur. Lanjut digongso meneh sampai bumbune bener-bener mateng. Nek bumbune wis mateng lur, lanjut ae lomboke masuk ya. Nek bumbu wis mateng lanjut ae tewele masuk disusul dengan iwak pitike masuk ya lur. Lanjut digongso diaduk-aduk nganti bumbu kecampur rata karo tewel karo pitike. Kongsrang-kangsring terus lur sampai bumbune kecampur rata. Lanjut disori karo santen sing wis diperesi mang. Walah lur, didelok teko penampilane ketoke wis suweger enak iki mesti. Setiap kali masak menu satu iki pasti nasi satu magicom di rumah langsung habis lho. Lanjut dikeni seasoning ya lho. Iki aku gur nganggo Royco ya, soale uyah motone wis tak elokne wayah ngulek ndek mau. Lho, nek wis mublak-mublak ngene tandane wis mateng ya lur.